Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu para rawuh ing menulya, langkung-langkung para pinisepuh ingkang winantu saking pakurmatan, sewu lepat nyuwun ing pangapunten wontenipun pargyan temanten ing lumampah wonten dalipun Bapak Juwari wonten Besulu, Desa Kuniran, Kecamatan Purwosari Bojonegoro. Ing mriki mujudaken mantu ingkang pungkasan kanthi dipun tengarani adat kang winastan andum rejeki. Adat mengatakan dipun wontenaken kanthi tujuan sepisan menika Bapak Juwari dalasan Ibu Sukaryati muji syukur awit ngantos dinten sak menika tasih menangi tasih derek mangestoni putranipun ing dados manten ngantos pungkasan. Tujuan engko kalih menika kangge ngantepaken pangangkah awit anut adat Jawi menawi mantu pungkasan boten dipun tengarani kanthi wontenipun acara andum rejeki menika ingkang badhe melangkah menika sok-sok wonten raos wang-wang kuatir lan sanes-sanesipun mila kanthi wontenipun acara menika mugi-mugi langkah ibadah dipun tempuh mboten wonten raos ragu-ragu mantep kanthi la haula wala quwata illa billahil azim. Dados mangke menawi wonten acara niki andum rezeki sampun lumampah mangke langkahipun ing ibadah dipun tempuh Pak Juwari Bu Sukaryati mboten usah ragu malih sedaya dipun niati kanthi sae insyaallah badhe mujudaken wah ingkang sae mekaten ngaturaken nggih. Lajeng wontenipun andum rezeki menika badhe dipun wiwiti putra-putra saking Bapak Juwari Bu Sukaryati sungkem lebih dulu sungkem mangke dipun paringi tondo tali asih raos katresnan. Mekaten para rawuh kula aturaken monggo nderekaken ngantos paripurna acara menika kang badhe lumampah. Tumunggul masolikin dalasan garwo meringpat daripun romo ibu nyuwun pangestu anggenipun mangun perayaan agung serajan pusdangu lumampah tansah pikantuk barokah Gusti dipun lajengaken kang rayi Dyahayu Sumartini dalasan kang garwo Bagus Agus Eko Suwarno. Nggih, sampun kelampahan sungkem. Ingkang salajengipun menika wonten buga utawi daharan ingkang sekawit kanthi tujuan daharan menika badhe dipun paringaken sedaya putra-putranipun wujudaken raos tondo tresno asih dumateng putra-putranipun wiwit alit dipun gula wentah dipun ramut kanthi sak sae-saenipun ing mriki badhe dipun paring rejeki ing sepisan kala sampun wonten bundelan-bundelan ing dipun paringaken lumantar panjenengan Ibu Sukaryati sakmenika buga utawi daharan ugi badhe dipun paringaken nanging saderengipun dipun bikak tumpeng menika monggo Bapak Ibu sesarengan nderek donga mugi-mugi daharan menika barokah anggenipun dipun tampi putranipun tegesipun barokah mangke dipun dahar nggih ngeti nggih balungi tumuju dumateng tumindak sae nggih kula ingkang badhe doa monggo panjenengan nyuwun tulung dipun amini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila kadrotin Nabiyil Mustofa Muhammadin Safati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan wa bini amah wa juka fili masidah ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik allahumma shalli ala muhammad wa ali muhammad kama shallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim fil alamin innaka hamidum majid allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya wal jami'il muslimin wal muslimat
bal mukminin bal mukminat Allah yahi min humbal amfat Allahumma ansili rahmatan bal makfirati ala likubir min alillah ila ila Allah Muhammad Rasulullah. Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasad wa siyatatan fil ilmi wa barokatan fi rezeki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut bal makfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal baidil kisab. Rabbana hablana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata ayun wa ja'alna lil mutaqina imama. Rabbana la tusik qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrigh lana sabran wa tsabbit aqdamana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana dzalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal husni wal ma'asi wal kasal wal minal jubni wal bukhl wa min ghalabati ta'in wa qarrizal. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo Bu dipun bikak menika. Ucap dipun buka ingkang dipun bentuk kanthi tumpeng ta bujeng dipun bagi paring putranis kanthi waroto nggih. Menika disebut antuk rezeki kanthi pangajap mugi-mugi beberapa putra kekalih kalau wau saestu pikantuk kemurane Gusti rezeki angkur selur lumintu rezeki ingkang halalan thayyiban. Niki mangke menawi anggenipun paring sekul sambut dipun bagi kanthi rata mangke menawi kawratan bagi ingkung utawi panggang ayam mangke wong terpikir mboten menapa nggih sing penting rata bagi sakniki saged bagi mangke iki saged sing penting iki tujuane pun dibagi nggih dipun pondong lajeng bapake berdiri nggih kersane dipoto sareng-sareng dipun rata dokumentasi mangke riyen Mas Ardi kersane wonten kersane wonten dokumentasi riyen. Ora maksudnya Ardi ki ngarepe ben resik ngono lho. Jo. Ya kabeh iki dibagi yuk cucuk terutama biasanya. Puji syukur alhamdulillah rabbil alamin. Sebentar malih muji syukur alhamdulillah berlamin Bapak Juwari dalasan pun ibu menika sakit menangi putranipun sedaya dados manten tegesipun ngentas akhiripun mangun beran agung. Kani muji syukur mugi-mugi Pak dipun paringi yuswa ingkang panjang rezeki yang lancar ya. Mugi-mugi kanthi wontenipun acara adu rezeki akhiripun melangkah menuju kesaenan mboten usah kuatir. Wang-wang saya ngeras sumelang sumingkir saking ngeras kuatir. Mekaten pasen kula suwun sampun sanepa dereng Pak Bu. Alhamdulillah dalamin, kaulo minangka prawata cara sinaran sekarayu, ugi nyuwun pamit, kathah kekirangan kelapan kaulo mawantu-mantu, naturaken tebah, siti sekul bidu turunin kalopo, aburantos dilepat kaulo kandis sesanti, joyo joyo wijayanti, suro diro joyo ningkrat kebeti mahastuti, rahayu yang sami pinanti, nyuwun, alhamdulillah dalamin, subhanakallahumma kalau mawabat ikantika, asadu Allah ilaha ilaha anta, astagfirullah wa ujubillah, ilahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.